Druk. Alah. Hup. Kita karo Elisa tuk ora cocok. Ampun niki. Ah, ngono. Lek goyang dalem itu. Awakmu aja tiru ya. Engko nek tuk ngono. Goyang dalem. Iya sih, iya sih. Balik mana nih? Iya. Ya. Bejo kowe aja. Rupa remuk iso jejer wong ayu-ayu. Alah ya pendak ning ngene iki ning omah ya kesiya-siya kok bae. Ya sing ajur-ajur rene. Tra yo bener sampean ndek bojo kaya Mbak Yosi, Mbak Elisa mulus-mulus ngono kuwi. Dadi pamane metu anakmu malah kaya ula-weling. Lorek-lorek. Pake wireng bibuke. Nek lair ning dalan malah lo langsung kaya polisi tidur. Ayo, disimak Mas Yono King Sudo niki. Ya, lerekan karo Mbak Mardi komplit. Mbah Mudin Sabong. Oh, Mbah Jarman. Iya. Pianyo wangi. Yang biasalah ayo dalem. Biasa. Ayo. Ceh kok kaya dhewean ya. Apa mboten, Pak? Ora. Terus. Kene iki suarane Dorapati awakmu sing ngene. Hang kali biak Oper Mbak Lucy. Ya. Aja takon senang susah disangka. Tangan. Dia kumyalare Taman Sari Nuswantara Pelambian